Tahan gak turu. Yo wes ngerekam nih lo. Arendi. Seruni. Masuk Seruni. Kacang hijau tak cukup 1 kilo. Kalau kurang ditambah bakso Solo. Nanti kurang ditambah kopi negro. Thân nha thân. Berhenti, gerak. Pondol. Asik. Solo le. Nyalip e. Nyalip bolo, nyalip. Endi wong dengan bel? Endi wong dengan? Kalau makin golek sing ayu.
bahaya. Jalan santai. Ayo mlebu YouTube. Wes papat. Oh iki lho Karkado. Ayo. Mlebu YouTube. Semangat. Wis adang ae. Ayo bojone Jeki. Asik. Tuh, kayate kanane yuk. Bahaya ta. Brian. Ayo, coba sing ngaran. Iya. Ayo maning. Oke, bolo. Bekum rek. Tumbas. Mangan. Apa? Apa ya? Tahu sih. Baik. Coba, Pak. Ada Ambon.
bukan men apa men suarane. Lho, wis kok. Kalau mas. Ah ya. Oke, masuk. Oke. Kenal lah ya. Kok awake lho. Pusat ta. Cek rombongan itu cepet kuku. Cepet kuku. Kira udah kayak deh, Cok. Kena ketan mel kira. Loh, apa nih diganjel yo? Lo ala. Oke tau. Alu. Gini jadi apa non? Sampai situ. Masih. Ya iku sing viral ke TikTok itu. Kan ora wae iki wae opo sing rutin nang eko. Wae opo sing rutin nang eko. Iki wae sing nang iki. Dene lho. Yo guru lah. Jaluk videone iku kok. Iki ya. Iya. Ora ada sak mumi. Rezeki ora ada sampe. Kamu yo piye to lho. Mana delok? Hah? Yo, tau dari cilik yo. Iku arek di bengkel ada video nih. Kiriman kok. Iki yo dengar arek ditonton kabeh. Iki tau marah. Baru keluar. Oke bos. Kepian tapi pikir iku omae PO. Omae terus iki. Ada udah sing ikut iku omae bujur. Apa sih namanya? Kan mulang bujur. Heeh. Apa sih namanya iku digon. Kasih nama dikit jadi. Aku juga tidak salah. Tidak dulu itu. Ya aku biyen sing budal nang lawang ambe arek-arek iku. Mandek yo nang kono. Iku men bagus. Oh itu bang. Ya. Oh, pokoknya kan enggak ongkir mana. Oh iya, aku digonggon lagi. Bisa. Apa? Mau nggak ada? Hah? Loh, mana ya? Tuh, asli. Ayo. Gak apa-apa kering. Pupune iku lho mulus. Pupune mulus. Bapakne Kecepet pupu. Kecepet pupu. oh brek oh kira. Iko ireng kok. Kata-kata. Tapi lali lho. Iya. Kecepet pupu. Kecepet pupu. Ketipan kacang. Oh, iki rek barang iki. Iki nunggal iki. Endi iki? Nunggal ta? Dudu kok. Dudu banget to, ibu-ibu to. Seperti iku ae.
ini golek, guys. Iya, kayak foto nih. Kayak PO. Terus kalah Gus. Terus siapa rek golek bisa. Lagi. Pijet. Oke. Oke. Soalnya bang, ini balik. Libatannya lo ngawin nih. Koyo iku mat. Koyo iku mat. Gol yang Solo. Ulon. Iya. Kalau gini dah. Kena ta wis? Hah? Wis. Kabeh. Enek kabeh. Areng Tuh. Durung ro metu beritae durung metu. wah, lagi kepingin rono. Delok videonya ambon iki lho. Kamu. Bawa jilbot. Kenapa kamu? Ayo coba cilik. Oh, iki lho hitam. Bawa bocil tok lho. Karo iku metu sih kabeh kok anune. Cara anune apa? Beritae kok lho metu. Kapan mana di luar? Iya. Musuhnya kan dari itu. Oh, borek numpak sepeda iku rek. Aduh. Kebaran sing ngowangi iku lho. Ngawur kerbong gitu. Lho, Cuk. Pabrik tebu. Iya. Walah, polsek iki. Kurang ya. Akoan belum lagi. Mungkin lagi terus videonya ambon kepengin terus dalane. Kayak dalane do. Lah aku ya. Iya, karena motor harus kok kita mundur iki kula tak kejerak. Mulai mari. Ayo mulai. Age kowe pek. Lho barange rek. Kan. Super hinang ayu. Dilos ae rek. Kon, lakon.